minangka amiwiti pagelaran lampat jarana kados dene padatane dipungali dening suguh sesaji ana kursi kae cukup ngopo Surabata pitana anggih to negari pundi ingkang wonten kareka nek ora cacing cacing dosa purwa sirap sidang permata Bapak Nobai walang fisik Barat Lamarito Punika perbawane sangat kojo lan kota rupo Anggini bagi aku sekali sungguh sesaji Sampun kepirsa ing ganggang maneka warna Uga rampen sesaji pinangka tinggalaning para leluhur tanah Jawa Swasana lan kahanan trenggang tansah endah ananipun sing dupa kemelih lapar saalus-alus gandane kadya sekali gading Dening para tarung lan panjane goni rabane panyangga pingantuwa baca basuki yuwana muji ing Gusti kang murbaik dumadi kalamun candra lan sinawang adya para brahmana lan kursi kang lagi semedi ing jroning sanggar pamujan bebasan dipun wastani netra batin netra ati amung siji kang ana yaiku mring marganing Gusti kang murbaik dumadi sesaji menuju ya tansah dan kunaryono dasar lancar sugeng rayu bola panjaranan samangke ya dapat wonten sebarang kawis kang badhe sanjung sinten bisa kawis kata-kata sambi kala
Kopi dangdut. Anak kopi Jogja. Ini kopi aku. Pantas iku kau susah. Ini kopi. Ayo cocok. Ah, kopi ku. Kopi. Allahu Akbar. Aku atau bagian demit ngopo?